jeneng wong ngoyak dunya. Ngoyak seneng. Iki kan ora eling karo sesuk. Padane wong sing suka seneng iki ra mesti sesuk iki ajek wis. Sing susah ya ra ajek wis susah. Dunya semono uga. Saiki ke duwe dunya numpuk sandang pangan, numpuk rezeki. Sesuk entek yo iso. Sing ora duwe saiki ra duwe sesuk ana yo akeh. Kabeh iki mikari miturut saka nganu awake dhewe, Mas. Dadi miturut saka awake dhewe legal iki kepiye, Mas? Tujuan karep ya. Nek pancen dikabulke ro sing kuwasa, ambo saiki ra ana ya sesuk ana. Nek cara biyen jamane wong mangan ka ming sak ampas metro. Gaplek. Nanti madu bulgur siapa ngalami itu orang yang kedua-duan ampas metro itu kan jeraka dari tuku aku ngalami orang yang kedua-duan jadi mangan kongono itu diliwangi rekoso tenan ya nah saya itu tutup karo panyune wong tua saya kita ini gampang keselamatan ini bisa do gampang dikulik rezeki ini ini do kelakon saiki orang ambian melakuknya sing jenengane wong bakul ngobisnya sekarang tekan mundilan melaku nah saiki orang-orang wong melaku saiki paribasan ini kan agak kewan montoran saiki jenengane istiar kuwi iki manungsa iki kan wajib to Mas nggih artine cara awake dhewe kepiye ro piye golek informasi piye kuwi iso oleh kuwi kanggo njur kanca kake sanak sedulur sing cerak domo iki kan iso ikutune kok ngene iki ngene iki dadine kan iso kompromi akhire iki jadi nak sing jenengane wong urip e awake dhewe kok mesti duwe rezeki kaya ana wong kapiran kaya ana wong ramangan nah nek ngliwet po piye kaya mbok diteri makane kan iso bersedekah gak sangka awake dhewe bersedekah berbagi ge ngene kuwi gak awake ngene gak bangke awake dhewe dadi pitu karo wong wong sing jenengane wong sedekah karo anu kuwi kan beda Mas. Nek wong tak saiki yo angel kok sing. Darane angel ora. Terus anak sedulur ki kudune ki nek ra jiji kok saka nol, ditindakke saka nol nek ora iso. Sing marake wis do kliwat. Jadi darane wis anu kabare iki wis ngumuke ngegungke wisan doan. Sampeyan kuwi sakniki gampang kok, Mas. Sampeyan niku nengeri wong niku gampang. Mula-mula ta mriko mbon kondo to. Wong ki aja delok wonge. Terus padus nek mirsani buku, aja delok kulite buku. Bukune apik, terus mesti isine ape sama eh nggih sama eh durung karuan isine apik nggih heeh nggih nek sing samake bukune anu ledek malah ketok ya apik gede kene tulisane ra berjanji nggih isine nggih anune nggih pitutur isine pitutur kepiye nggih dereng karuan nek sing samake ledek isine malah anu ta bermanfaat kan saged mawon to ngoten iki ora sumpet nggih ora kena didelok saka laire nggih. Padane kaya tembang kuwi sing kegarane wong akrami iki nek dudu bondo dudu rupa nek wong rapi iki aja mung rapine rupa nggih, rapine bondo. Sing penting kan iswa ati loro dadi siji. Nggih, ana dadi nyuwiji nyawangan nggih. Ajur ajer dadi siji ngoten nggih, istilah iki. Walau disebutke luput pisan kena pisan. Nggih. Luput pisan kena pisan nggih nggih
yen gampang luwe gampang yen angel angel kalangkung gampange luput pisan kuwi nek wong rabi sepisan kok nganti wis anak-anak iso ora dadi kuwi nek iso kuwi ayo wis dadi ya wis gedhekke anake ngopeni anake. Wajiban tanggung jawab ya, tanggung jawab duwe anak ya ngopeni anak ya wis diterima nggih masa kalah-kali kucing gitu nah. Kucing niku anak papa diopeni tenanan gitu nah, di lalek gitu gondol-gondol diresiki saka siji gitu ngono nganti ping 7 nggih masa kalah-kali kucing nggih digawe apik ke upamane ya ana sing malah gawe elek. Wong ngono ku penemu wong ku pancen werna-werna wis. Mulane ya diarani wong becik ora dipenitik ngono ku. Becik ketitik ala ketara ge. Ha, gitu. Digawe becik kok ora nitik ngono ku lak pancen. Nggo sempat lelakon sing kok ngono ku ya. Nggih. Nek kula niku nek menawi lha iki sing jenengane wong. Nggih. Wong ge gawe apik. Mulane diarani wong gawe apik ya ora iso do nitik ngono ki nyatane ya akeh tenan Mas. Wis mbagi wit biyen mulo. Gaweane ya wong cilok ki kerep parane wong ngono ki nek amung kok nek wis sago ki ya diwangi ngelak-ngelak tenan ki. Ning kok nek wis lakon dijenani matur nuwun ora. Nggih. Nek kula niku nek menawi di ala-ala wong kula mboten bakal bales kok. Malah-malah aja. Ha nggih. Wong gak ya aja meneng kok ndak padha alone gitu nek dilolo kok bales ala-ala kan padha alone nggih mboten. Nek mijiku mijo ala-ala. Nggih. Mari basane kowe digawe wong ngono. Mboten perlu ora bales. Ora perlu nggih.